Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke petani muda bolo. Dina iki berpengecoran. Soalnya musimnya panas bolo. Nek ra dicor modar tandurane mati bolo. Manis raga tokeh nek ra boleh modal ndak malah min. Ya tak bolo. Kahanane kok ngene iki pokoke iki sekitar umur pira yo? 18-an dino, 18-20-an ya bolo. Tunas-tunas sudah pada tumbuh baru bolo. Kondisi kok ngene iki lah pokoke. Soalnya cuacane panas nih bar dicor. Tumbang sarine yo aman bolo iki. Tumbang sari kacang grol. Jangan lupa yang baru bergabung di like, di komen, di subscribe bolo. Ben gak ketinggalan video-video tentang percabian ya. Lombok keriting ini sempat ameh dolayu bolo. Terus tak cori. Dicor nganggo kae sprayer kae. Elektrik bolo. Nah iku. Tapi ora ono stike ya, iku langsung selang langsung dipanjer ngono bolo. Ben cekat-cekat. Supete wakeh bolo. Iki review karo nyabuti suket. Nek ora dicabuti wah maneman rugi bolo le ngobati entek akeh. Nah, dipangan suket. Monggo nek tanduran lombok kok ngene iki kurang piye bolo. Boleh di komen, di kasih solusi monggo. Para suhu-suhu di luar sana sudah pro player ya dalam merawat tanaman cabai. Saya masih amatiran bolo. Cahanyar, cahanyar butuh bimbingan bene tandurane sip bolo. Ya alhamdulillah iki ono kematian tapi gak oke bolo. Cara 100% itu yang 90-an lah. 85-90 bolo. Sampai sing urip. Ning tanduran iki bervarian, nanti kan sing cilik ana sing gedhe. Ya tak kene sing tanduran siring kono sing paling panas bolo. Nah, iki tanduran termasuk nek awan paling panas iki bolo. Soalnya pas tengah-tengah iki. Kene iki nek pas jam 12 awan iku wah jan josis panase. Tandurane sampai mesake bolo. Nang piye sekarang kahanan cuacane ya lagi kaya ngene ya piye meneh. Kan gak iso diprediksi to bolo nek ngene-ngene iki. Sing penting ikhtiar usaha. Tandurane kaya ngene iki bolo. Padha kabeh iki saka sebelah kono mau tekan kono bolo. Sing sebelah kulon niku ana tanduran cabe ori perentul bolo. Kan iki kan tanduran cabe keriting. Ya iki saka tandur awan awal kae urung tak peduli sekete bolo. Dadi sekete rada lumayan akeh iki. Terus iki karo bapakku ditambahi jendal bolo. Ben iso nek panene ora gol rombok tok ono sampingane bolo. Ono kuwi.
tumpang sarine ya minggur kacang brol. Mau iki arep tak tumpang sari karo timun, tapi kok nek timun ki ling gawe lanjaran kudu gede ya kuat bareng. Ngene iki sik wae pula. Pokoke dongake ben lek nandur lombok hasil bolo. Oke, mungkin untuk review-review setelah kita kocor cukup sampai di sini dulu. Semoga videonya bermanfaat. Sampai bertemu di next video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.